Oh, kabah nganti gonjang ganjing nggih ndeyak ndeyek apa sebabnya ora do ngerti. Niku cara mriki tiyang sepuh mriku. Alhamdulillah ditekani Pak Kelas saking Jawa makame seksa mundur adoh karo kali. Ya niku sing junjung kula nggih mboten ngertos nek memang kuwi sejunjung sejati bumi karo langit banyu iki junjungan dosa kono ngoten mawon kula. Ning teng batin mboten ngucap. Oh. Ya ditunggoni sak kanca kata mula dicapon masane niku wong. Niku kersane Gusti Allah Ta'ala sore niku pun badhe ngasar pun mundur kalih meter. Dalu pun kalih meter meleh. Niku terjadi. Mula teng mbera kula gadah nama Raketang Elek-elek, Gombal-gombal Elek nggih gadah nama teng mriku sampai sak bebuat. Napa, Mbah? Nami ini, Mbah. Sebutane teng mriku jenengan. Mula kula lihat sebutane teng mriku celukane Abah. Dadi duwe sakniki iki saya gadah nomere ya kadang Abah kapan kesini? Oh, dari Kalimantan ya, Mbak? Iya, dari Kalimantan. Lo disewanke. Kalian namanya Pak Ansari, kalian Pak Teguh. Lo disewanke dari Kerajaan Gunung Tabur. Kadang, oh, untuk aku lo mboten untuk masuk ke tengah tahun, oh, no pure kali aku lo todi lo kan. Mbah, saat ini jenengan Mbah Soleh dah mudun kula jengecor iki. Pak Soleh kamu turun aja soalnya ini ada keperluan. Dah tak salin dulu Pak, saya masih sekepot cor-coran, enggak usah langsung aja. Nah niku kula dilinggih ke kerajaan kon nglinggih kursi niku tenggene Gunung Tabur. Nek memang kowe kuat nggawa kula iki cileke sak jam gedine seprapat jam. Ya memang wis ditiwancine kowe memang kedunungan ngoten tok jawabane Bu Sripah. Lah niku mboten gadah putra. Sing dites teng mriku pun tiyang selawe ambruk. Ya alhamdulillah lo kuat kalih jam. Beto napa, Mbah? Kuloke kerajaan niku lho. Abot niku, Pak. Mboten enteng. Slot abot nyet kados kintal. Ketoke mboten diangkat niku enteng ketoke. Nah itu. Dan niku jelilah putra kula niku ajeng lepre, Pak niki anak arep melairno. Niku sangate jam piro? Jam 09 niku lair rasa gugup wonten. Lah. Kedunungan niku kula sing nggih kursi niki keadaan niki. Ya engko jenakno Nendri Putra Jaya Pratama. Pas nggih tengene Jaya Pratama niku. Niki putune kula lahir niku persis jam 09 pas nggih niku kula ngantos niku alhamdulillah putrane kula nglairke nggih lancar putune kula nggih diparingi lancar alhamdulillah ana sabdaning ratu niku wau. Lah niku kula ajeng teng mriku mboten kon sakondur janjane kon hormat teng kerajaan kita. Ya kula mboten purun karena ngomah tabel kadar kalek mati nih rek dadak nang Kalimantan kan ibu ini kita dipel busiri pak padahal sih ngebiar penting kulo ya wes alhamdulillah rabbil alamin kulo ngoten bu sana kini ngoten mawon gandeng ibu garwani kulo mboten purun istri kulo mboten purun kulo tak kundur mau sebab niku mungkin nek mboten kundur putra putra wayah terus pundi niku akhir terus kalau terus langsung detek ke kenikmatannya anak delok ke anak naik ada anak anak koyok mana ya semoga moga mau di pari ini barulah kita masuk ke atas niku jalanan niku nanti kalau laku gih mulai laku nih kalau puanjang sih mesti mas cuma kan tak cuplek mawon sebabnya mumpung Indonesia butun sidik masalah sini kalau jajah nang gunung niku mulai awah niku nang wong Jawa niku to Pak sing jelas niku udune nang alas topone tenan lho jenenge topo nestro nek teng ngriya niki namine topo broto nggih
apa nestron itu tengah-tengah alas, nestron itu seramiki rokok. Niku wah ini alas, mulo alas dibabat, entah resik, tetep wah ini wong Jawa ora bakal melayu. Melayune tetep nang desa, mulo wong desa terus nang Wirjati. Mulo wah ini nang gone Jati, Pak. Jadi enten kaitane niku nggih. Nggih. Wirjati niku. Wirjati niku kan ana sejarah itu jaman suwaku. Dipun, Mbak. Sejarah Wirjati ki ngeten. Dadi Joko sampe niku anake wong rondo. Ning orang duwe. Lah sing jenenge Inte, anake raja. Lah karepe raja kan ditokno raja padha raja. Teng kutane. Bareng iki ku tetep tresno karo Joko sampai karo Inte, tresno karo Inte. Bareng didadekno ngaten jebret. Inte kepengen ngerti makame Joko sampai. Didudono tiyang sepuh diiring jeng nganggo penganten. Geniki mengo, Mas. Sedep mlebet ndirek mlebu teng dirune lubang. Tutup krekep ilang musno dadi wit jati karo wit deling. Mula deling niku mana? Tapi nek jati mboten Joko sampe. Lah niku sejarahe mulai jati karo pring mboten pisang. Mboten niku. Sejarahe niku Joko sampe niku. Mula wahyu niku teng mriku landheke kedunungan wahyu ning kodrat terus manggon swarga. Soalnya katresnan nganggo sejati, mboten nganggo sarengat niku. Jadi asli mulai wong kejadian nganggo sejati ini nganggo krenteke ngerasa. Nah ini kita orang bisa dirubah nih, nek dirubah berarti syariat selapan hilang ya. Berjauh tukaran. Ya, nah ini pula mulai dari ini sejati karo pring niku mboten bisa. Senajan namanya jati, nek wong Jawa tetep nagle deling. Gih buatan, buatan nak lip jati buatan terus. Ini gua gaduh emon, mulai breng ini gua bolong tengah. Buatan ah, tapi nanti ni kan mampu gantiannya jati digeraji, gantiannya seger gih buatan. Lah, wah juga orang no gantiannya repa itu ya. Wah juga gantiannya lengah buatan wah juga. Gitu. Nah, ini gua sing dari ini urap sejati ini kang urap naik soal koyok adine suka sampai karo Inte berarti awak dewi sama lakoni hidup yang tenang, terpno lah hati ini. Segoro kita jodoh bapak terus. Nak segoro kita jodoh bapak, mau baik banter ya, betul sakit. Niki segoro niki, ane gede yang ane sembuh orang pelak dua niki. Coba, lah, coba. Gitu, ane mau baik kalau segoro kita lo baik satu gue ya, apa di mana gue pasir gak ada pinga ya. Mulai dari ini serlahu pasir WS apa WS itu betul. Nah, gue nak kepada tidak gusti lah, nanggungnya sirlahu nih. Sirlahu. Nah, gitu. Malah nanggungnya Bismillahirrahmanirrahim sirlahu ya Rahman ya Rahim sirlahu ya Rahman ya Rahim. Nih, gue nang Jawa nih sirlahu. Nanggungnya Arab ya nanggungnya Rahman Rahim. Nah, kayak lo nang itu. Gitu. Bener nih, gue. Kayak bener. Nih, gue lah. Nah, nih gue kepengen sedoyo kan nyebut sak. Nih sedoyo. Malah kok darah nih jaga cilik jaga gede apa? Nek jagate manungsa niku nurut-nurut tekan gone. Tapi nek jagate wong Kalimantan ya tekan-tekan Kalimantan malah jarene jagat cilik. Omane nang Amerika ya tetep nang Amerika mong mlaku gitu. Nah sing mlaku jagat gede niku manungsa. Dadi manusia nek umat Allah Taala niku jagat gede. Kenangan kok mungkin pun dipikir. Kenangan kok dipikir. Wah gitu. Tapi nek desa mboten saged nang kota kaya ya tetep kono-kono mawon malah jarene jagat cilik. Nggih. Jagat gede, isane gemelar, isane den nur cahaya. Nur cahaya kudu nggone ketentraman kehidupan. Iki. Dalane niki. Nek mboten nganggo ketentraman, mboten sakit. Siji dilangi kabeh niku wae nggih. Dadi aja nggawa amarah dan sebagainya enggak. Sekedap. Niku kula mewakili dulur-dulur ingkang saking tebih. Nggih. Pengen ngriki tapi tasik dereng saged. Mboten apa. Nah. Niku berarti ingkang lelaku dasar ingkang kedah dipun lampahi kali poro kadang sing tasik ten gene luar negeri
teng Jakarta teng pundi niku berarti nopo Mbak kersane pireng Mbak? Nah, niku ngaten. Dadi ini eleng pertama nggih kanggo patokan iki. Heeh. Dadi nek wis eleng tatanan, tuntunan, tuntutan, tirta, luhur. Nggih, 5. Nek wis tirta luhur niki jigo 5 mawon, iki patokan pertama. Nggih. Nah, engko nek wis ngono sing ado-ado ben ngerti. Cipta rasa nggih, cipta rasa. Budi, akal, pangerti. 10. Iki patokan. Nggih. Daging engko nek disrasapi saking kersa sekian. Nggih. Iki sedaya niku patokan iki wau. Mun ada akeh-akeh langsung bubar malah mboten kertas arek. Dosa niki nggih, dosa mawon iki. Soale sedosa niku pun tutuping jagat iki wis mbak ngaten. Iki nek cara hitungane wong Jawa nganggo ngudarasa, cipake kula panjenengan bapak-bapak sedaya niki kan mas kalih sedaya mas niki wong urip kan gunakno sandang kelawan pangan nggih. Nggih. Sandang pangan bejo loro pati. Nggih. Nggih limo ta nggih. Mulane apel mati niki ta. Ya niku. Niku pun hitungan, hitungan patokan. Nah, niku minangka kanggo patokan 10 niki. Lah nek wong iki nek wis lara, 10 iki wis ditutup berarti mati. Mulane 0 karo 1 niku wis kosong mati niki. Iki patokan. Mula wali songo dikene tepi siji mah percaya ben bolong nek bolong kan awet urip ngono lho Mas. Oh. Udune ngoten. Mulai enek wis 10, mulai hitungan kan mulai siji teko 10 kan mandek to sing jelas. Teko 11 niku ora patokan. Patokan perbajutane teko 100, nek wis teko 10 tekan 100 berarti utusan Allah Taala. Mula nek wiritan tekane 100 kudune wis mandek. Gue balik menang 100 monggo. Nah, lek awan naik naik itu kau ewan. Berarti awan bubar akeh atusane mana? 1 juta. Nah, saya utok. Nah, akeh 1 juta gitu. Nah, ini gue utusan Allah Taala. Mulai tasbih ini gue tunggu tuh munculannya 3 naik 100 nih. Sandang pangan bejo. Kanggo uripe manungsa nih. Nah, biyen tan jaman riyen tatanan tuntunan tuntutan. Terus dia ini tritunggal. Tritunggal. Nah, gitu. Iki kanggo tatanan negara tritunggal. Ngeten lho niku. Kenapa niku? Lah mulo nek wis ngeten ki ambek wis nganggo 5, kula panjenengan kon nggone kebrat papat mulai dereni Pancasila. Wali Songo Pancasila manggone ya nang kene iki, Pancasila nggih teng mriki, Wali Songo nggih teng mriki. Nggih ta? Sing lima kanggo agama, sing papat kanggo kiblat. Nggih mboten. Pancasila. Pancasila kan ana papat kali 5 to. Nggih. Lah, nek. Oh nggih. Lah. Mulai aku tuh nganggo ni kiblat. Nek roh kiblate akhirnya ketemu dalan di iso merdika kaya kaya 45. Papat karo 5 niku ra songo. Terus. Lelengane manungsa pinten? Sangge sono ta. Niki ditrepno jan-jan niku mboten ditingeteni siji-sijine laku. Ngoten lho. Niku sing jelas. Ngoten lho Mas niku. Terpesona. Nah niku. Padahal niki nek didunungno nang kene iki nggone nang kene nang kene nang kene nang kene nggone. Didunungno lho niku, didunungke didosok ta mriki ta mriki. Sedaya niku wau. Mulane kula telingan niku napa, Mbah? Nah, telingan niku sing diarani nugroho. Nugroho. Nek cara jawane nugroho, telingan paparungu niku nugroho. Niku nek cara jawane. Tapi nek dudunane ngose. Nggih, nggih. Kula niki kula nyimpen pertanyaan tak si anu kula napa? Nggih. Masih dereng jelas babagan lauhul mahfud niku. Yo, nggih. Nggih, soal enten sing sanjang setiap orang terus nggih. Tiap jalur manusia terus lauhul mahfudz piyambak-piyambak ngoten pripun maksudipun Mbak? Ya niku lauhul mahfudz ini kan termasuk wong-wong kan di pengertian piyambak ya. Nggih. Cuma kono pengertiane sangko dalan iki. Heeh. Wong-wong sangko dalan iki lan sing usah ora sape ngaji rasa.
kan tetap nanggone Jawa gitu. Dan saya nanggone namun ajal mutara niku termasuk nanggone dicikok nanggone Yasin niku Yasin dicikok pitu anyar nanten lah sama-sama delok niku sing pitung anyar terakhir iku opo nanten. Jadi yasin wal Qur'anil kaki mina kamu harus ini Allah siratul mustaqim tak jila anjil rabim dan itu dijiko petang ayat ini. Jadi petang ayat, jadi ayat itu dijiko sing loro iki sapa? Nah niki ya ta niki lihat tolah sir lembah niki darinya nang Islamnya tauket. Ini kita gunanya tahu kan ini pak. Ini dari dat eleng dat tola sir lahu. Nah niki, nek pengen percaya Gusti Allah ya kayak kajian ini mang limo di kok nang gune Yasin sing loro iki. Niki, ini patokan sami kayak kajian ini ono toro kok nang gune kak haro ro sami. Ini mulai dari ini digabung. Ini harus digabung nih. Mulai nek ngelmu Jawa tok, nggih mboten pantas. Nek wong lanang randi bojo ya ora pas. Iya ta? Mulai Arab iku wadon, Jawa iku lanang. Sampeyan mboten eling nalika Kanjeng Sunan Kalijaga. Kenapa Ka'bah nganti gonjang-ganjing durung tukule Kanjeng Sunan Kalijaga? Dirilah kercana yang Gusti Allah wali songo ngedrepake ning Masjid Agung nggih ndeyak apa sebabnya ora do ngerti wali wolu iki sing iso sing ngerti wong Sunan Gunung iki sing munggah kudune Kalijaga muancat sikil kiwa neng tanah Pulau Jawa sikil tengen neng Mekah. Oh ya kono trep kene trep sejatine kono gonjang-ganjing perang Brontoyudo ngarep-ngarep jodone. Mula ora-ora kabar linci mboten nang kabeh papat. Mulane wala, mulane kabeh mula arep iku wadon. Dan mula sandangane pirang-pirang nggih. Tapi Jawa mboten. Jawa wis diwulu, dipepet pun bar. Nganggo kethu nganggo katok cana rampung. Ngeten lho niku. Niki rasane ngoten niku. Nah, mulai nganti tekaning kono ngoten lho Pak, mulai nek tanah Pulau Jawa kali harap niku kon pisah mboten sakit. Mboten sakit, mboten sakit. Mulai terbanyak seluruh dunia niku yang terbesar Islam niku di Indonesia. Soalnya sholatnya sholatan ulama.